Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, andaikan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan ya. Itu bahaya sekali. Artinya kalau ndak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi napa manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Boros Singapura bersih kaya apa pengelem, kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu ndak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh diarani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya koyok wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi yang sadar wis hebatnya apa wong kafir sebenarnya neraka selawase. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jare roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten pati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya niku goreng babi. Nak akad kan ngetero anake teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku kula cek biasa. Artinya cek biasa wis paling muk najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kula niku jek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno ridho mek kafir iku kafir. Aku tugase ngetero anake ning napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak cek Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andaikan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit pisan wis ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi barokah perbandingan ilmu dekne ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang ndak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dekne bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenenge Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emoh Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek diarani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha Hindu mo. Oh, dekne darani iku aku Islam. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku jek urip mboten. Ora mati-mati jek urip mboten saiki sering dolan tengen kula. Cek protes ambek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu طرزت بجماله الأكوان. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ora njabut Islam, ora njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku بقبض العلماء. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu اتخذ الناس رؤساء apa جهالا. فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran. Wah, sing ngono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Rumangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi jek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen jek apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nglindungi yo Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi nek sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi mbak ndak ini cikal bakale sama nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu kula mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik, di kafir ta Islam ora wong sujud ta ora, sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, iku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali iku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali iku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nak wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang الملأ الأعلى, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong do ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengazab orang satu kabupaten mergo jek ana sing nopo sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan tuh. Ketika ini pangeran aku delok bumi itu apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada satu dua orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika ini Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat حتى لا يقال في الأرض الله الله, sampai neng bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumangsamu nang ndi? Masa yang berduaan bu, tentu غير المغضوب عليهم. ولا الضالين. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mati. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa sugih diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif gak seneng. Lah nek wali terkenal sing sowan akeh mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sih, menang kalah iku ngamuk sih. Jadi misalnya pejabat sowan ngono wis kultus ngono, wis salam tempel, tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ora bakal baleni, ora bakal baleni. Nggih, riyen Abu Hanifah ngoten, sowani pejabat wonge nggo surratun min darahim, sak gebok dhuwit, dirham pisan. To dinar emas ya. Wong pun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wonge diamuk rapate ikhlas, iku go mulih nah. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa, wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok Pangeran, wah. Pas, parah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ora sambung. Ora sambung. Wis ora tok, wis ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih Pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'aliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah tidak ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setor. Lho, lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, wah, anak buahmu ngedar untuk Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukumnya Pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoknya narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoknya zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh, malah sosialisasi ben ora kena AIDS. Carane piye? Nganggo kondom. Ora kok carane ra zina, carane piye? Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina, tapi bukan repot. Lha sakniki Islam tuh dikepung faham sing macam-macam. Jadi faham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria, Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir, pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis, pokoknya dhuwur kafir sih. Dosa tertinggi kafir ta mateni? Kafir. Bar kafir lagi mateni, terus zina, kan urutannya kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss ya? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss.